Aneh di. Ame mancing. Bu, kowe ngerti domenku mau ora? Ya, Aku main pamitan metu mau ceblok yuk. ora. Buat digoreng sik ngono lho. Bah, ndak ono. Wes, aku wis do mancing. Tak melu tengok. Rezeki to. Bu, bu nih. Ame nandi. Nguras sekolah kae lho. Bayo, nguras sekolah yo rubungan berukut rapine kaya ngono. No. Namanya istri, ya toh. Sok yo macak solehah, Amin. sok yo macak solehot. Apa aku pernah berlari saat kau ada masalah? Apa aku pernah mendua? Romansa. Eka kan sapa? Kok ora pernah menduai dapurane ki maksudnya Eka kan sebagai apa? Iya. Lali aku. Lah suwe ra mulai ngidul yo. Jadi aku tak ngidul ya. Toman. Sopo-sopo wong kali anake Pak Dene bojone adikku kok. Ijek nganggo sedulur karo awake dhewe. Dulur, ki udel mendhuwur. Udel mengisor. Beda cerita. Turu. Gawine dhewe wae. Kita mah. Kabeh blas. Menengo sik lho kok. Ae rucut menengo sik. Kok no mangan iki. Hah? Blas. Yes, apik blas. Piye lah ngene iki lho bojo gemati. Sing lanang nonton TV gaweke kopi. Karo mangsamu. Iki yang lek jenenge nang omah. Ora nyambut gawe. Kah aku metu gaweane rekoso. Kosok. No. Kowe iki wong lanang. Kudu duwe pegangan hidup. Rumah sama aku ora ndek pegangan hidup. Ora percaya? No. Pegangan ora hidup. Iki modus. Iki pomo sedina ora muni-muni ra nesu ngopo to jane? Bu, ditakoni kok. Ya nyo, nek aku kurang neriman wis kuwi. Iki jek kurang. No, sing abang. Wes. Sampe nambane. Wis aku tak njikuk siji wae tak nggo ngopi ro cacah. Sena wis lunga. Lumayan, kena lu tuku skincare. Lah, kenapa? Bener ning sosmed ya, wong wedok kuwi kalah karo duit. Nek ngono ki ra nesuneh to. Ya, entuk rezeki dina iki. Kita duit kok ngendi? Benake gendeng mlorot barudan manggone kartu lecek. Kah, haram. Ya kok iso haram? Ya haram. Kowe entuk duit kok ngene sapa? Kartu lecek. Lah, kartu lecek entuk duit kok ngendi? Wong iki kan dodolane iwak asu. Lah iya. Haram.
Kok iso haram? Haram kan nggon dheke. Nek iki kan rezekiku. Saka tenagaku, berarti halal. Padha wae telusure dit ki lho awale kok ngendi? Moh. Panganan dhewe. Lah haram-haram yo holu. Mbok wis beneran tak kantongi dhewe. Udut-udut sesuk.